Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Woro-woro kagem bapak saha ibu warga Dukuh Jetis, bilih panjenengan sedaya katuran dhateng Balai Desa wonten ing dinten Ahad kliwon tabuh 7. Saperlu tumut adicara gotong royong resik-resik desa. Kula ambali woro-woro kagem bapak saha ibu warga Dukuh Jetis, bilih panjenengan sedaya katuran dhateng ing Balai Desa wonten dinten Ahad kliwon tabuh 7 enjing saperlu tumut adicara gotong royong resik-resik desa. Wasana cekap semanten atur kula menawi wonten lepat nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.